monggo dibateng para bapak para kamas tamu undangan ingkang sampun api sampur tak suwuni kali-kali jumeneng jekar saking papan palengan tumuju wonten ing sasana pakiban kula atur kibeng sesarengan masih bersama Al-Artisnya Gandrung Ngesti Laras kerja bareng bersama Yusuta Profesional Audio saking Sugian Kecamatan Berawang Ban Koordinator Banglasuri alias Teguh Prabowo. Akhirnya berdibek bujure ngalor ngidul ya. Bujure ngalor ngidul ya. Madepe ngetan kulon warang bono dijajar 1, 2, 3 ya. Sing nom mbok pas kidul padha wae nome padha ayo nduk Modal